Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajmain, amma ba'd. Segenap para santri kakung miwah estri Pondok Pesantren Al Ittihad ten pundi kemawon, monggo sareng-sareng kita nglahiraken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ten wekdal enjing menika saestu Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita kenikmatan, kanugrahan yang luar biasa, sehingga pada kesempatan hari ini bersama-sama kita bisa menikmati indahnya bulan suci Ramadan yang insya Allah kita isi dengan kebaikan-kebaikan, dan kebaikan yang kita ukir di dunia ini mudah-mudahan membawa keberkahan kepada kehidupan kita, hidup di dunia dan hidup di akhirat. Hari ini kita akan melanjutkan kajian kita membahas kitab Ta'limul Muta'alim, di mana pada bab pagi ini kita akan memasuki bab tentang bagaimana cara memulai sebuah kajian, bagaimana cara mulai mengaji. Karena sesungguhnya ketika kita mengaji, jika tidak kita mulai dengan cara yang betul, maka bisa mengakibatkan kegagalan yang disebabkan oleh mungkin kita merasa tidak nyaman dengan pengajian kita. Maka musoneh mengatakan penting bagi seseorang ketika mau memulai mengaji itu memahami teknik-teknik atau metodologi bagaimana cara memulai sebuah pelajaran. Dan musonef nanti juga mengatakan bahwa dari sekian banyak hari yang paling bagus untuk dimulai ngaji itu pada hari-hari tertentu mempunyai kemuliaan dibanding dengan hari yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai ngaji kita dengan baca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan dengan surah Al-Fatihah yang kita baca maka akan membuat kita semakin dimudahkan oleh Allah untuk menuju ridhonya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Alhamdulillah, ini beberapa santri sudah mulai bergabung, ada Kang Mukorobin dan yang lainnya. Monggo bersama-sama kita tata niat kita bersama-sama untuk mengkaji ilmunya Allah. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji fi bidayatis sabaki ing dalem mertelakake kawitane ngaji. Wa qadrihi lan kira-kirane ngaji, wa tartibihi lan urut-urutane ngaji. Ngaji menika nganggo tata urutan, nganggo cara supados mangke sing dipelajari menika sesuatu yang bisa mudah diterima oleh para santri. Kana ana sapa ustaduna Syekh Islam Burhanuddin yuqifu, iku ngendika sapa mengkonlah Syekh Islam fi bidayati sabaqi ing dalem mertelakake kawitane ngaji ala yaumil arba, ala yaumil arbi'ai ing ngatasé dina Rebu. Dadi para alim dik riyin menika ngendikaaken sampean-sampean nak ajeng mulai ngaji iku saene dinten Rebu. Dinten Rebu mungguh hitungan penanggalan Komariah. Artinya napa? Malam Rebu, napa Rebu injing, nah niku hitungane Rebu. Dadi mulai maghribe dina Selasa, Selasa ketemu maghrib ya wis masuk mlebu dina Rebu. Dadi biasanya nek teng pesantren-pesantren menika nak milai ngaos. Milainipun Rebu, masuk sekolah Rebu, mulai pengajian Rebu. Niku mungguhe Syekh Islam Burhanuddin, nggih. Wa kana lan ana sapa Syekh Islam yurwi, iku nyritakaken sapa Mullah Syekh, mbok bilih fidzalika Syekh Burhanuddin niku wa kana yurwi fidzalika hadisan, ing suwijine hadis, fayastadillu mongko ngalap dalil sapa Syekh Islam bi kelawan hadis, wa yaqulu lan ngendika sapa Kanjeng Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min syai'in, ora ana saking suwiji-wiji, budi'a kang den kawiti apa syai' fi yaumil arbi'a, ing dalem dina Rebu, illa waqad tama, angin tentu dadi sempurna apa syai'. Dadi nak mulai niku ngendikane ten gone dinten Rebu, gitu. Ajeng mulai napa kemawon sing sae, kula syai' ya, kula syai', saben-saben suwiji, kulu syai' yang baik itu sebaiknya dimulai pada hari hari Rabu. Wa hakadza lan koyok mengkono-mengkono kang tinutur, kana ana yaf'alu, niku gawe sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Wa kana lan ana sapa Imam Abu Hanifah yarwi, niku sampun nyritakaken sapa Imam Abu Hanifah hadal hadisa, ing hadis, an ustadihi, saking gurune Imam Abu Hanifah, Asy-Syaikh Islam Al-Ajal Qawamuddin, inggih menika Imam Ajal Qawamuddin Ahmad bin Abdurrasyid. Wa sami'tu lan krungu sapa ingsun mimman, sanging wong, athiqu kang percaya sapa ingsun bi kelawan man, anna Syekh Aba Yusuf Al-Hamdani kana yuqifu kulla amalin min a'malil khair ala yaumil arbi'a. Jadi Imam Abu Hanifah menika saking gurunipun, gurunipun saking gurunipun, nggih. Lan Ibu Hanifah ugi pikantuk keterangan masalah bab memulai sebuah kebaikan itu di hari Rabu juga berasal dari beberapa orang yang beliau percaya betul tentang kredibilitas atau kualitas keilmuan orang tersebut, keimanan dan kezuhudan orang tersebut. Para alim ini memberikan contoh kepada Imam Abu Hanifah, segala sesuatu yang dimulai beliau, segala kebaikan yang dimulai beliau, hampir semuanya itu diawali di hari Rabu. Niku menawi enten enten pilihan dino ngoten nggih. Beda menawi pasanan nggih. Pasanan, wong pasanan mulaine dina Ahad mosok ngenteni Rebu. Ha niku nggih mboten mboten pas, kecuali ada hal-hal tertentu yang membuat kita tidak bisa, yang membuat kita nggak bisa memilih, maka kita memilih kalau kalau misalnya ten mriku enten pilihan-pilihan yang kita bisa memilih, maka pilihan yang paling tepat adalah hari Rebu. Termasuk misalnya ajeng mulai dodolan, ajeng mulai tandur niku saene dinten dinten Rebu, nggih. Niki Kang MTH, Mbak Hana sampun sami muncul nggih. Lho, menawa nak meh dadi nganten menika nggih saene dinten Rebo, menawi akad nikah niku saene dinten Jumat. Nggih. Saderenge Jumatan niku saene akad nikah niku ngoten. Dadi Jumat, sadurunge Jumat niku wekdal sing sae kanggo akad nikah. Nak golek ngilmu niku Rebo. Nggih. Nah, cuma kadang-kadang ten gene adat Jawa niku nak wong nikah niku ngangge etang-etangan tiang sepuh, kadang-kadang ngangge weton, kadang-kadang ngangge pertimbangan-pertimbangan wektu longgare saking kedua mempelai iku beda walih ngoten nggih. Nak nikah niku nak nurut Kanjeng Nabi niku nggih saene dinten dinten Jumat nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Hampir semua kegiatan yang dilakukan oleh Abu Yusuf Al-Hamdani itu dimulai hari Rabu dan itu semuanya berhasil. Lho, dinane Gusti Allah niku pancen kathah nggih. Dinane Gusti Allah niku pancen kathah. Tetapi dari sekian banyak hari itu kan mesti ada rahasia-rahasianya, ada sir-sirnya. Tanaman-tanaman yang diciptakan oleh Allah itu banyak. Ono lombok, ono tomat, ono timun, dan sebagainya. Tetapi masing-masing mengandung vitamin yang berbeda-beda. Contoh, tomat banyak mengandung vitamin C. Timun misalnya ngoten nggih. Cocoknya kanggo menurunkan darah tinggi. Jadi, bayem iku banyak mengandung vitamin A. Misalnya ngoten nggih. Jadi buah-buahan itu banyak, sayur-sayuran itu banyak, tapi kandungannya itu berbeda-beda. Hari-hari yang diberikan oleh Allah ini wonten 7, wonten Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad meneh. Tetapi sing kanggo mulai pengajian niku saene dinten Rebu. Dene liyane-liyane niku kan mungkin, oh, iki cocok kanggo niki niku nggih. Nah, menurut Imam Abu Yusuf, nak meh ngaji niku saene dina Rebu nggih. Niku saenipun. Tapi santri-santri ya aja kemudian anu nggih, sekolah napa, sekolah ten ngene SMK napa MTS napa ten aliyah napa ten SMP, lah gurune mulaine pelajaran mulai dina Senin, terus sampean gak berangkat, niku nggih mboten pas nggih. Wah, jarine taklim niku mulai dina Rebo, niku sekolah mlebune Senin, wis bolos sik. Engko mlebune dina Rebo, nggih mboten mekaten. Niki nak jenengan dadi kiai besok nggih. Jenengan sesuk nak dadi kiai, nak ajeng mulai pengajian niku saene dinten Rebo. Nak sampean posisine sebagai santri, posisine mboten sebagai pengambil keputusan, nggih nderek keputusanipun para sesepuh, para masayih-masayih ingkang sampun menyelenggarakan jadwal. Ampun jenengan damel wekdal kiyambak, nggih. Dadi, wah, sekolah kok mlebune mulaine Senin sik, aku bolos sik, mboten ngoten. Tetapi mulailah kita mengikuti jadwal yang sudah ada. Wa hadza li'anna yaumal arbi'a, krana satemene dina Rebo iku yaumun dina khuliqa kang den dadekake fi ing dalem dina apa an-nuru nur. Karena hari Rabu itu Allah menciptakan nur. Wa lan utawi dina Rebo iku yaumun nahsin, iku dinane nahas fi haqqil kufari ing dalem hake pira-pira wong kafir. Fayakunu mengko ana apa dina Rebo ana iku mubarakan den berkahi lil mukminin keduwe wong-wong sing padha iman. Jadi ini membahas masalah kenapa hari Rabu, karena di sini diterangkan pada hari Rabu itu Allah Subhanahu wa taala menciptakan nur. Al ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Jika cahaya didekatkan dengan cahaya, maka cahaya itu akan semakin terang benderang. Ngoten nggih? Wa amma qadrus sabaki utawi anapun kira-kirane ngaji. Nah, niki bahas masalah pengajian. Fil ibtidai ing dalem kawitane sinau, nggih. Fakana lan ana sapa Abu Hanifah yuhki ani Syekh Al-Qadhi Imam Umar bin Abi Bakar Az-Zarzanji annahu qala qala masyayikhuna, ngendika sapa ya masyayikhuna, pira-pira guru kita, yanbaghi sayogja ayyakuna yen to ana apa qadrus sabaki kira-kirane wulangan ngaji lil mubtadi keduwe wong kang lagi belajar ngaji, qadra ma yumkinu iku kira-kirane barang kang kongang apa dhabtuhu melanggeri apa ma bil i'adati kelawan bulan baleni marrotaini ambal kang kaping pindho. Wa yazidu lan nambahi sapa mubtadi kulla yaumin ing saben-saben dina kalimatan ing sak kalimah, hatta annahu sehingga setuhune kelakuan intola lamun senajan suwe wakasura lan akeh apa wulangane, yumkinu iku kongang apa dhabtuhu melanggeri bil i'adati kelawan bulan baleni marotaini ambal kaping pindho. Wa yazidu lan nambahi sapa mengkon telah mubtadi birifki kelawan alon-alon wadat rihi lan setitik saka setitik. Niki bab bahas masalah kawitan mulang ngaji utawa kawitan ngaji. Nak jenengan menika mangke dadi guru. Nggih, mbuh guru ten nggone madrasah napa guru ten nggone sekolahan napa guru ten nggone omahe kiyambak-kiyambak ngajari putra-putrine. Ketika kita belajar pertama kali, nggih, untuk para pemula, jangan langsung sesuatu yang memberatkan. Tetapi mulailah pelajaran itu sedikit demi sedikit. Nggih. Hitungane sithik inggih menika, hitungane cukup inggih menika. Piwulangan pertama menika nggadahi wekdal kanggene murid saged mbaleni ping pindho. Marotaini ya, bil i'adati marotaini. Dia punya kesempatan untuk belajar dan mengulang-ulang pelajarannya itu dua kali. Kulla yaumin ditambahi wa yazidu kulla yaumin kalimatan. Setiap hari ditambahi titik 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 ngoten. Kula kemutan nak mulang ten nggone napa nika TPA nggih. Mulang TPA niku untuk anak-anak jilid 1. Ya, pelajaran pertama ya aba, baba, aba, aa, aa, aa. Niku nggih paling mboten maksimal selembar untuk anak pertama. Untuk anak yang belajar di awal. BD nak wis jilid 5 atau jilid 6 ngoten nika saged mawon nak sinau Yanbu'a niku dipun paringi tambahan mboten napa-napa, tetapi kanggo pemula-pemula awal nggih ingkang baru belajar huruf ampun kathah-kathah maringi pelajaran. Mergo napa? Mangke ndadosaken kiyambake menika mboten paham. Ketika tidak paham, yang timbul adalah sebuah frustasi. Ketika frustasi, yang timbul adalah males. Ketika males, akhirnya napa? Ya wis gak ngaji meneh. Mergo napa? Kiyambake merasa tidak mampu. Jadi kalau ngaji pertama kali niku biasanya Pak Yai mboten nate dangu-dangu. Biasanya ngajine sediluk. Biasanya pembukaan posonan apa pembukaan pengajian niku cepet karena baru masuk pertama kali. Niku tujuannya napa? Supados para santri niku, santri-santri ingkang nembe miwiti pengaosan niku gadah wekdal kangge balen-baleni napa ingkang sampun dipun terangaken dening para yai. Nggih, paling mboten bisa mengulang dua kali dari pelajaran yang sudah disampaikan. Lan nambahin niku kedah setitik-setitik. Kados ndek riyin niku tiyang sepuh nak wekdal kula tesih alit, nggih. Niku ngaji niku mboten Al-Qur'an riyin. Zaman kula tesih alit ngaji niku turutan. Nah, turutan niku dimulai saking huruf hijaiyah. Setelah niku Fatihah. Fatihah saged gitu, mangke terus belajar atahiyat. Nduk cilik kula ngoten. Dadi mboten langsung qul a'udzu birabbinnas niku mboten. Jadi belajar A A I U, A I U ya. Terus kemudian belajar Al-Fatihah. Fatihah saged mboten Anas, tetapi kedah sinau at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Di riyen ngaji pesolatan, gitu. Nak pun saged napa nggih? Niki nak pun saged tahiyat nembe Anas. Anas, Al-Falaq, terus mboten saking amma yatasaalun, amma yatasaalun niku terakhir. Nggih. Terakhir sangka turutan. Mboten kados tiyang semaan Quran, nak semaan Quran niku diwaca amma mangke nembe Anas. Tapi bagine para napa nggih? Para santri yang baru belajar ngaji niku mulaine nggih Fatihah, tahiyat, Anas. Anas, Al-Falaq, Al-Ikhlas, terus sampai tekan napa? Tekan nggone amma yatasaalun. Begitu juz amma rampung, biasanya ngoten nggih, juz amma rampung terus dibancaki karo wong tuane, kancane ngaji digolekke jajan pasar. Wong ndek riyen ku ngoten kok. Tiang sepuh ndek riyen niku masyaallah, begitu anake tamat turutan nggih, turutan niku juz amma. Niku terus dibancaki. Dibancaki napa kanca-kancane dipun paringi jajanan, guru-gurune niku nggih napa dipun aturi daharan ingkang pantes. Mangke nak pun ngoten sinau napa berjanji. Dereng Quran riyen iki berjanji. Abda'u bismillah, berjanji niku nih abtadiul imlah bismillatil aliyah dan seterusnya sampai niku belajar tuntas. Berjanji, bar berjanji nembe Quran. Niku ndek riyen kados mekaten. Mergo napa? Ngati-ngati nak pun ngaji Quran mulai Al-Baqarah niku mangke surate kan panjang-panjang. Bocah-bocah niku sakderenge Al-Baqarah niku kersanipun pun biasa maos Al-Barzanji. Nah, Al-Barzanji niku misalnya makhraj-makhraje keliru-keliru sithik saged dibenerake, ora dosa. Tapi nak belajar Al-Baqarah niku makhraje kedah pun mulai tumata. Jadi mboten buru-buru langsung sinau Quran. Wong Barzanji urung iso maca kok langsung Quran. Nah, engko napase seringkali bocah-bocah niku tanafus di tengah-tengah ayat, mergo napa? Dereng kulinten bagaimana cara membaca ayat-ayat yang panjang. Niki penting, pelajaran yang dulu diberikan oleh orang-orang tua kita saat itu betul-betul memberikan fondasi bahwa pelajaran yang ada itu memang dimulai dari setitik-setitik. Nah, akhirnya apa? Membekas secara dalam, nggih, membekas secara dalam. Apa yang kita pelajari waktu kecil itu membekas secara mendalam. Nah, jangan sampai bocah-bocah niku mangke nak jenengan gadah putra alit napa gadah putu nggih, untuk mengajari langsung Quran, wah yo kangelan mangke. فأما إذا طال السبق في الابتداء واحتاج المتعلم إلى إعادة السبق عشر مرات فهو في الانتهاء أيضا. Bismillahirrahmanirrahim. فأما إذا طال mongko utawi anapun nalikane wus dawa apa السبق wulangane ngaji في الابتداء ing dalem kawitane, واحتاج lan hajat sapa المتعلم wong kang ngaji إلى إعادة maring bolan-balani, إلى إعادة السبق maring bolan-balani wulangane ngaji عشر مرات ambal kaping 10, فهو mongko utawi muta'alim في الانتهاء ing dalem pungkasane أيضا kelawan maneh يكون كذلك لأنه يعتاد ذلك ولا يترك تلك العادة إلا بجهد كثير ya. لأنه krana setune muta'alim يعتاد iku wis biasake sapa muta'alim ذلك ing mengkono-mengkono bolan-bolani, ولا يترك lan ora gelem ninggal sapa muta'alim تلك العادة ing mengkonolah kebiasaan إلا بجهد كثير angin kelawan sebab teko إلا بجهد كثير angin kelawan sebab rekoso kang akeh. Jadi ngeten. Bocah niku nak pun kulinten bolan baleni nggih. Bolan baleni niku mboten kawak niku mboten. Bolan baleni niku sinau nggih. Pun kulino sinau, pun kulino tekrar nggih, pun kulino muhafadzah dari sedikit ditambah sedikit, tambah sedikit, sampai akhirnya yang mula-mula dia mengulang selama dua kali, kemudian bisa mengulang tiap kali pelajaran diulang 10 kali. Jika itu berlangsung terus-menerus, ya, maka ilmu itu akan mengendap dengan sangat baik dan akan menjadi adat kebiasaan yang sangat baik. Ketika seorang santri sudah terbiasa mutolaah dan dia itu tidak mutolaah, maka rasanya ada yang hilang dalam hidupnya. Contoh, piyambake pun kulinten, nggih. Niki pun dadosaken ketagihan belajar. Anane wong udut niku mergo awale ketagihan. Aslinya dipikir-pikir niku udut niku ya lucu. Kok kula arani lucu? Udut niku ora asape wis diserot malah ditokke gitu. Diserot-serot dhewe, dikangeli, ditokke. Gitu. Wong udut enggak lucu. Nak wong madang niku jelas dilebokke mlebu tenggorokan tekan weteng gitu. Nak udut itu kan mboten, disedot tokke meneh, sedot tokke meneh. Lu gak lucu niku. Bayar rokok larang-larang diudut ditokke meneh gitu. Tetap asline niku nak cara rasa asal jarine wong sing udut niku rasa asal awal niku mesti ya pahit, watuk-watuk gitu. Tapi mergo kulino. Nak mboten udut niku mboten seger jarine sing kulino udut. Mergo napa? Pun dados kebiasaan. Sampai direwangi napa ngirit-ngirit madangipun, mangane ngirit-ngirit supaya iso tuku rokok. Sampai gak duwe duit, gak iso tuku rokok, iku buku-buku agar disoweki, diklinting-linting dadi udut. Nah, niki nak pun ketanduan kados mekaten. Menawi bocah niku sampun dikulinake sinau. Memang awalnya perlu dipaksa, dipaksa. Okay. Para pengurus-pengurus pondok itu perlu mendampingi mereka untuk bisa tekror bersama-sama. Tapi kalau ini sudah berjalan beberapa hari dan dia itu mulai merasa mendapatkan, apa namanya ya, ke suasana batin di mana bisa bahagia ketika belajar, maka akan menimbulkan yang namanya apa namanya, kecanduan untuk belajar ya. Wa qila lan den ngendikake as-sabaku harfun utawi ngaji sak huruf. Wa tikraru lan bulan baleni wa tikraru as-sabaku utawi ngaji ngeten nggih. As-sabaku harfun wa takriru alfun yanbaghi ay yabdi'a bisyai'in yakuna aqraba ila fahmihi. Oh, ngeten. Ngaji sak huruf as-sabaku harfun nggih. Watik roru alfun nggih. Aqraba ila fahmihi. Jadi ngeten maksudipun. Ulama ngendika as-sabaku harfun wa tikraru alfun. Nggih. As-sabaku harfun wa tikraru alfun. Belajar sak huruf bulan baline ping 1000 niku prayogi nggih. Niki ping 1000 nggih dalam artian boten terus dihitung ping 1000 niku. Artine ping 1000 niku di bulan baleni terus ngoten nggih. Satu walau harfan senajan sak huruf, maka tekrornya itu bisa sampai alfun, mengulangnya sampai 1000 kali. Menawi kepengen panjenengan menika pikantuk pemahaman yang mendalam, ya, pemahaman yang mendalam niku artinya pemahaman yang betul-betul di luar kepala. As-sabaku harfun tekraru alfun. Belajar sak huruf mengulangnya 1000 kali. Ya. Wayam bagilan sayogja ayat tadi'a yento ngawiti sapa muta'alim bisyai'in kelawan suwiji-wiji yakunu kang ana apa syai' akroba ila fahmihi iku luweh parek ila fahmihi maring mahamake ing syai'. Wa kana lan ana sapa Syekh Imam Ustaz Syarfuddin Al-Ukaili yaqulu ingkang ngendika sapa Mullah Syekh aswabu indi aswabu utawi bener inti mungguh ingsun fi hadza ing dalam iklah perkara ngaji iku ma barang fa'alahu kang wis gawe ing ma sapa masyaikhuna para masyayikh kita fa innahum mengko setune masyayikhina kanu iku ana sapa masyayikhina yahtaruna iku padha milihake sapa mengkono la syekh lil mubtadi maring wong kang ngawiti ngaji sigharal mabsutati ing kitab-kitab kang cilik li'annahu krana setuhune kitab-kitab kang cilik iku aqrabu luwih markake ilal fahmi maring faham wa dhabti lan maring mlanggeri wa abadu lan ngeduhake minal malalati sanging bosen au aksaruku wukuan utawa luwih akeh-akeh anane tumibane. Jadi ngeten. Ngendikanipun Syekh Ukaili wau ngeten. Guru-guru saya, okay, guru-guru saya ketika mau memulai pengajian untuk para pemula, beliau itu memilihkan kepada kami kitab-kitab yang kecil dulu sebelum kitab-kitab yang besar. Kami tidak akan pernah diajari Alfiyah Ibnu Malik sebelum telah belajar kitab Al-Imriti dulu. Sebelum belajar Mulhatul I'rab dulu. Sebelum belajar Jurumiyah dulu, ya, matan Jurumiyah dulu, baru belajar Alfiyah, belajar Ibnu Akil, misalnya ngoten ya. Kitab-kitab cilik sih. Ora ngaji langsung kitab Sahih Bukhari, sadurunge ngaji kitab cilik inggih menika misale Arba'in Nawawi, terus Bulughul Maram, nembe Sahih Bukhari. Jadi masyayikh masalah zaman dulu itu memulai pelajaran-pelajaran untuk al-mubtadi kitab-kitab Sigharul Mabsutah, kitab-kitab yang kecil. Ini akan memudahkan pada mereka untuk lebih bisa memahami kitab-kitab yang besar. Makanya ten nggone Al-Ittihad menika pelajaran fikih, nggih. Pelajaran fikih niku dimulai dari kitab-kitab yang kecil dulu, baru nanti kitab-kitab yang besar-besar. Anak-anak SP itu belajar nahwunya mungkin pakai Nahwul Wadih. Nanti kemudian kelas 1 Mulhatul I'rab, terus kelas 2 Alfiyah Ibnu Malik. Jadi kitabnya itu adalah berjenjang. Kalau nggak berjenjang, ini membuat para santri menjadi tidak mudah memahami. Karena kitab-kitab besar itu biasanya memberikan syarahnya dalam penjelasan yang sangat rumit dan detail. Kanggone pemula itu nggak butuh yang rumit-rumit. Kanggone pemula niku nggih namung ingkang umum mawon. Ya. Baru ketika sudah mulai memahami yang pokok-pokok, baru belajar yang rumit-rumit. Nah, isih napa nggih? Isih pemula kok sudah belajar sesuatu yang sangat rumit, belajar khilafiyah, wah, isih kelas SP ya sinau tentang syarah madhab ya. Niku mangke nggih mumet, lagi belajar tentang arkanus salat wae hurung pate paham satu madhab Syafi'i, sudah kepengen belajar bagaimana menurut Hambali, bagaimana menurut Hanafi, niku repot nggih. Nah, kanggone pemula ya udah satu satu madhab dulu yang dipelajari, baru kemudian kalau sudah matang di satu madhab, maka belajar tentang perbandingan madhab. Jangan sampai baru pemula sudah belajar tentang madhab-madhab yang lain. وينبغي lan sayogjo أن يعلق yento nyateti sapa mengkonolah muta'alim السبق ing pengajiane بعد الضبط sause mlanggeri والإعادة lan bolan-baleni كثيرا kelawan akeh. فإنه mongko setune nyateti iku نافع manfaati جدا kelawan temenan. Mangkane santri-santri dong nyatet, nggih, dong nyatet. Para pelajar nyatet to, catatlah apa yang kamu pahami dari apa yang diajarkan oleh guru-gurumu, nggih. Kalau bisa catatan dengan catatan tanganmu sendiri pada saat Anda betul-betul paham dengan yang disampaikan guru. Ya. Karena dengan nyatet itu kita tahu sejarah catatan itu seperti apa munculnya. Ya. Ora koyok cah saiki gak duwe catatan, nyilih konco difotokopi catatane. Sehingga meskipun dia mendapatkan pengetahuan dari catatan-catatan yang difotokopi, tetapi tidak mendapatkan soulnya, ruh dari catatan itu gak ketemu. Kulo kemutan zaman Hadratus Syekh Romo Fauzi menika nak ngajar nahwu. Ngajar nahwu menika riyen kelas tunggal kula sinau Mulhatul I'rab. Dados bakdo subuh nika ngaji. Sadurunge ngaji mulai apalan sik mubeng. Pak Yai niku beto kelut mubeng. Wapal sik. Wapalan sik mubeng. Ya kudu siap-siap, darak geger ya sirah ngoten nggih. Gitu. Nah, begitu napa nggih? Begitu ngaji diterangkan, dimaknai dulu. Dimaknai, bar dimaknani terus kon maca, ditunjuk salah satu kon maca. Santri hurung leh nyatet, ndak boleh nyatet. Hanya boleh nyatet makna. Nggih. Begitu Pak Yai nika sampun mulai menerangkan, iku pulpen kudu dilepas, ndak boleh nyatet. Begitu diterangkan di papan tulis, ya, papan tulis semuanya diterangkan secara utuh, misalnya tentang bab alamat i'rob rafa, ya. Alamat rafa niku diterangke. Misalnya domah, domah manggon ten gone isim mufrad. Isim iku manggon ning gone jamak taksir, terangki koyo ngene. Terus begitu kira-kira sudah ada contoh-contoh yang muncul di papan tulis, gitu. Niki santri guru mulai nulis dhisik. Santri belum boleh nulis. Dipedheki sik. Dipedheki kira-kira santri lima dipedheki kok wis iso, gitu. Baru kemudian disuruh nyatet. Catatan. Nah, santri itu mencatat dengan logika yang dia bangun berdasarkan pengalaman apa yang ditulis di papan tulis oleh Romo Yai. Dengan bahasanya sendiri, ora didikte. Karena sudah kelas wusto niku zaman dia niku pun etangane pun sip. Jadi apalane pun kathah. Makna gandul niku pun paham zaman riyin, kelas wusto niku pegon niku pun lancar. Wusto kelas tunggal nggih, pun lancar. Amargi memang di diniyah dulu itu seleksinya sangat ketat, tidak semua orang bisa naik ke wusto. Nggih. Jadi begitu sudah bisa memahami apa yang papan tulis, baru kemudian santri ini diken nyatet keterangan. Sebelum pulang diperiksa catatannya. Sing gak paham mesti kosong bukune. Sing paham catatan lengkap. Sehingga santri itu belajar nulis, belajar memahami. Belajar memahami dan memahami itu kemudian ditulis. Nah, niki sesuk sebelum mulai pelajaran niku pun dimulai dengan cara kon nerangake pelajaran dek wingi. Nah, niki penting bagi para santri adalah untuk bisa menerangkan. Nanti di belakang kita akan sampaikan bahwa menerangkan itu, mampu menerangkan itu akan mempunyai pengaruh yang kuat ke dalam masuknya ilmu di dalam sanubari dan itu akan diingat terus oleh santri tersebut. Kemampuan menerangkan apa yang dia tulis. Jadi tulisannya niku ken nerangaken. Nggih. Niki penting bagi santri itu punya catatan. Kenapa? Dengan catatan itu Anda akan paham tentang sejarah ilmu. Nggih. Jadi yang saat ini terjadi memang banyak sekali santri-santri yang tidak punya catatan dan biasanya catatannya itu malah motokopi gune koncone ya. Kalau dulu zaman kita masih belajar itu tidak boleh sama guru kita, apalagi kalau kita sudah mulai belajar di perguruan tinggi atau belajar di sekolah menengah atas, cocok murid-murid itu gak ada catatan, motokopi file presentasi dari dosennya atau dari gurunya. Jadi biasanya kalau kalau saya mengajar begitu, di file presentasi pasti kita bagikan. Tapi sebelum file presentasi kita bagikan, kita minta semua mahasiswa mempunyai note, ya. Note itu apa? Catatan, taking note. Mereka mencatat. Yang di slide PowerPoint itu hanyalah sesuatu yang general dan inti dari ilmu itu kadang-kadang harus didengarkan dan dicatat dalam bentuk note-note atau catatan-catatan yang mereka tambahkan. Jadi mereka punya guidance namanya PowerPoint, tetapi mereka punya catatan yang harus dia catat sendiri berdasarkan keterangan-keterangan yang kita sampaikan. Nah, ini penting. Mergo napa? Catatan itu akan menjadi sebuah manuskrip sebagai sebuah catatan sejarah yang bisa menerangkan perjalanan para santri dari mulai napa nggih, dari mulai dia mulai ngaji sampai kemudian nanti mungkin jadi kiai. Insya Allah nanti akan terungkap dari catatannya. Santri saiki tulisannya welik-elik, mergo napa? Mboten kulino nyatet. Mergo mboten kulino nyatet niku maka ini tulisannya jelek. Mencatat menurut kata ahli psikologi, itu akan memberikan dampak kepada berkembangnya saraf motorik halus. Jadi ini penting bagi panjenengan semuanya yang nanti punya anak-anak balita, ya. Sampean ojo bangga anak-anakmu iku tanpa mbrangkang langsung iso mlaku. Ya. Kan kadang-kadang wong tua kan wah seneng, "Wah, anakku wis iso mlaku, umure pira? 9 sasi wis iso mlaku." Jangan bangga ketika anak umur 9 bulan sudah bisa jalan jalan. Maksudnya jalan-jalan itu ora tidak mlaku-mlaku, iso mlaku, iso andan-andan. "Weh, anakku gak nganggo brangkang, anakku langsung mlayu." Niku jangan bangga. Karena sesungguhnya proses alamiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia itu mengalami proses. Ternyata anak sing cilikane brangkang, nggih. Mungkin umur sekitar piro blangkang niku berarti umur 8 sasinan nggih. 8 sasi, 9 sasi, 10 sasi niku brangkang. Nggih. Mereka yang waktu kecilnya berangkang, biasanya mereka itu mempunyai kemampuan menulis yang bagus, ora kayak cakar ayam. Tapi bocah nak cilikane gak pernah berangkang, iku biasanya tulisannya welik, kayak cakar pitik. Mergo napa? Saraf motorik halusnya nggak terbentuk dengan sempurna. Jadi yang ada adalah keinginan yang kuat, ya, keinginan keinginan saraf motorik besarnya itu kuat, bagus. Dia nak kon bal-balan pinter. Tapi ketika dia nulis itu jelek tulisannya. Nak kon bicara mengungkapkan gagasan, ide pinter, tapi nak kon nulis elik. Niku nopo? Kemungkinan ketika waktu kecil ya mbake tidak sempat belajar merangkak. Merangkak. Ya, cah cilik nak merangkak ngoten nggih, dia akan berusaha untuk menggerakkan saraf-saraf motoriknya. Dengan merangkak akan membuat dia terbentuk kemampuan motorik halusnya. Nah, nak kulino nulis, nak misalnya dok cilik gak kulino ngoten, gak kulino, tidak belajar merangkak dulu. Maka ini betulkannya, benerkannya itu adalah dengan apa namanya, treatment nulis halus dan harus sabar. Nah, ini kembali kepada catatan tadi ya. ولا يكتب lan yento ojo nulis sapa المتعلم wong suwiji ingkang murih ilmu شيئا ing suwiji-wiji لا يفهمه kang durung paham sapa muta'alim. Jadi ojo angger nuk tulis tetapi paham dhisik lagi nduk tulis. Niki apa namanya, cara belajar yang disampaikan oleh ya ora nulis sapa mengkono lah المتعلم wong kang amrih ilmu شيئا ing suwiji لا يفهمه kang durung paham sapa mengkono lah muta'alim. Nak durung paham aja nuk tulis. فإنه mongko setuhune nulis perkara kang ora paham iku يورث marisake nggih كلالة الطبع ing apa nggih ketule watek ويذهب lan ngilangake apa nulis perkara sing gurung paham mau الفطنة ing kepinteran ويضيع lan niyak-niyake apa nulis barang kang urung paham أوقاته ing pira-pira wektune muta'alim. Jadi tadi kita sampaikan Romo Yai niku nak riyen wekdal semonten menawi santrine diken nulis niku kedah paham riyin. Diterangke riyin ten papan tulis, dipedheki sik, dipedheki kira-kira sing paling bodoh sak kelas kok wis ngerti. Jadi patokane sing biasane digebuk kok iso jawab, berarti sak kelas iso jawab, kon nulis ngoten nggih. وينبغي lan sayogja أن يجتهد yen to nemen-nemeni sapa muta'alim في الفهم ing dalem amrih faham من الأستاذ saking guru. أو بالتأمل utawa kelawan ngangen-ngangen, berpikir. والتفكر lan mikir-mikir. وكثرة التكرار lan ngatah-ngatake anggene bulan baleni. فإنه mongko setuhune kelakuan إذا قل nalikane sithik apa السبق pengajiane وكثر lan akeh apa التكرار oleh bulan baleni nggih والتأمل lan oleh angen-angen يدرك bisa ngasilake apa pengajian. Wa yufhamu lan bisa amrih paham apa pengajian. Jadi ketika kita itu mungkin ya, mungkin ngajinya itu enggak banyak nggih, tetapi kita memperbanyak tekror, memperbanyak angen-angen, itu akan menghasilkan sebuah kepahaman yang luar biasa. Qila dipun ngendikake hifdzu harfaini utawi apal rong kalimah iku khairun min sima'i wikraini. Wa fahmu harfaini khairun min hifdzi wikraini. Jadi apal rong huruf iku lebih bagus daripada cuma mendengar dari wikro ini. Wikro ini niku mungkin anu nggih. Dua halaman mungkin gitu ya. Hafal sak huruf itu lebih bagus daripada cuma mendengarkan wikro ini dua halaman. Paham dua huruf ya, iku lebih bagus daripada hafal dua halaman. Jadi hafal dibanding ini, hafal dibanding paham itu kedudukannya tinggi paham. Ya. Paham level di bawahnya adalah hafal, level di bawahnya adalah krungu. Nah, krungu tok ora apal iku elek. Apal tapi ora paham ya elek. Sing apik nggih menika paham. Ya, paham itu level yang paling tinggi. Wa idza tahawana lan nalikane gegampang sapa muta'alim bil fahmi ing dalem maham pengajiane, walam yastahid lan ora nemen-nemeni sapa muta'alim marotan ing saambalan au marotaini utawa rong ambalan, yaktadu mongko dadi kulina sapa muta'alim dalika ing mengkonolah tingkah, fala yafhamu mongko ora bisa paham sapa muta'alim al kalama ing pengendikan al-yasira kang sithik. Jadi menawi para muta'alim, para pelajar, para santri nggih, membiasakan untuk tidak belajar, membiasakan untuk tidak bersungguh-sungguh mengulangi pelajarannya, maka ini hanya akan menghasilkan munculnya ketidakpahaman mereka. Mungkin saat ini dia ngerti, tetapi nanti sebentar lagi dia lupa. Ya, seperti tadi yang kemarin kita sampaikan, ya, memori otak manusia itu terbatas. Sementara segala sesuatu yang dilihat oleh manusia niku seringkali masuk ke dalam memori. Kadang-kadang perkara sing gak penting wae masuk memori otak manungsa. Misalnya niku Kang Bahtiar Idris nggih. Ana Kang Niin nggih. Apapun itu yang kita lihat kadang-kadang masuk ke memori otak kita nggih. Contoh, sampean ning dalan, pinggir dalan, ana mobil lewat, set. Kenal yo ora, ya toh? Tonggo yo ora. Mobil lewat iku lho nuk pikir, tekan angen-angen, wah, montore apik. Wah, ngebut. Nah, padahal itu sesuatu yang nggak penting untuk dipikir masuk ke memori otak kita. Poso-poso kudune nyegah mangan, nyegah ngombe, termasuk mikir panganan, mikir ombe-ombenan, ya toh. Ana wong goreng bawang, sreng. Iku lho, iso melu nuk pikir, wah iki sedepe Masya Allah. Kenapa? Memang memori otak kita itu kadang-kadang memikirkan sesuatu yang nggak perlu dipikir, melu-melu dipikir. Urusane wong liya melu dipikir. Saking banyaknya informasi yang masuk membuat apa-apa yang sebenarnya penting untuk diingat-ingat menjadi ketumpuk. Kalau tidak ditata, dirapikan, ya, tidak dirapikan, niku mangkeh ndadosaken jenengan lali lan ora paham. Contoh ning meja sampean menika ana tumpukan buku. Angger wong teko ndokok buku, wong teko ndokok buku, adimu ndokok buku, masmu ndokok buku, mbakyumu ndokok buku, bapakmu ndokok buku, ning nggone meja siji. Niki nak mboten ditata, maka akan susah mencarinya. Maka bagian dari manfaat tekror, manfaat dari balen-balen ini adalah menata ulang posisi-posisi ilmu itu. Oh, Meja bagian pojok niki Quran, meja bagian iki buku tulis, meja bagian iki ditata seperti rak buku ngoten. Nah, dengan balen-baleni itu akan mudah bagi kita. Dalam ilmu psikologi namanya kita memudahkan untuk recall information, information recall. Jadi kita memanggil informasi itu mudah. Sarape menungso niku kan bulet gak karu-karuan. Lebih dari 100 jutaan saraf ada di otak kita. Bulet ngoten. Wadah, sangat sambung-sambungane. Menawi mboten dipun biasakaken niku dipanggil, niku mangke mboten kemutan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fayanbaghi lan sayogja ayajtahida apa yen to nemen-nemeni sapa muta'alim, wayad'uwa lan donga sapa muta'alim Allah ing Allah taala, Maha Luhur Allah, wa yatadarru'a lan yen to DP-DP sapa muta'alim ilaihi maring Allah, fa inna mongko Allah iku yujibu, nggih, nyembadani sapa Allah man ing wong da'a kang donga sapa man hu ing Allah. Boten napa nggih? Mboten nolak ngoten nggih. Man ing wong roja kang ngarep-ngarep sapa man ing Allahu ing Allah, wala yukhayyibu lan mboten nia-niake sapa Allah man ing wong roja kang sampun napa nggih arep-arep sapa man hu ing Allah taala. Dados menawi panjenengan dadi santri, dadi pelajar, ingatlah kecerdasan yang kamu miliki itu bukan karena kecerdasanmu semata, tetapi otakmu bisa cerdas itu karena Allah Subhanahu wa taala. Kefahaman yang kamu peroleh itu juga bagian dari rizkimu saat itu. Rizki yang namanya kefahaman akan ilmu. Maka para santri semuanya, dimanapun Anda berada dan kapan saja Anda belajar, nggih, ampun sampean lali donga dumateng Allah Subhanahu wa taala lan DP-DP dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi napa? Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengabulkan doa-doa yang dipanjatkan oleh orang-orang yang mencari ilmu. Gusti Allah menika nggih boten tidak ingin membuat hambanya itu mengalami kepitunan atau putus harapan nggih atas orang-orang yang berharap anugerah Allah Subhanahu wa taala. Maka para santri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selalulah kita berdoa, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi, duh Pangeran kula, zidni mugi tambahaken dumateng kita ilman ing ilmu nggih. Rabbi zidni ilma warzuqni lan mugi paring rezeki dumateng kita ya Allah fahman, kefahaman untuk memahami rahasia-rahasia ilmumu. Ilmu apa saja yang baik, ya Allah, berikanlah kepada kami dan berikanlah kemanfaatan kepada ilmu kami. Sesungguhnya Engkau, ya Allah, Engkaulah Tuhan yang maha mendengar doa-doa para pencari ilmu. Engkaulah, ya Allah, tempat kami memohon dan berharap atas ilmumu yang akan Engkau berikan kepada kami. Maka ya Allah, jangan persulit kami untuk mendapatkan ilmumu, ya Allah. Mudahkanlah kami untuk mendapatkan ilmumu, ya Allah. Inilah ngaji kita hari ini adalah bagaimana kita cara memulai sebuah pengajian, cara memilih hari dalam memulai pengajian, dan kita memberikan apa namanya kesempatan kepada para santri untuk faham, untuk bisa tekror dalam rangka menguatkan ilmunya. Itu tidak pernah lepas dari anugerah Allah Subhanahu wa taala. Mari berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menganugerahkan kepada kita kefahaman, menganugerahkan kepada kita ilmu yang manfaat dan barokah. Saudara sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai di sini dulu kajian kita hari ini. Mudah-mudahan besok bisa kita sambung lagi secara istiqomah insyaallah. Kita tutup dengan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.